Ya, siap dah. Oke, soal jenenge kabeh ya. Udah soal-soal udah. Terus misteri box. Wih, misteri box jangan. Di sini kertas HP es jari sama Pak Dana. Oh. Jenenge misteri box ya, kadang ngapi, kadang zong. Oh, iki sing zong sing medeni, Mas. Kalau zong iki sing. Misteri box karena mau hadiah atau kado, sama misteri box. Wih, iso zong iki. Kok murup? Nek aku kok murup, Cak. Jadi dapat tenang, Mas.